kowe nek nangis ki ngapa Kakang? Halinga kowe ki satriya. Sirikane satriya ki aja nganti netesake luh tiba ning bumi Kakang Mantri. Kowe aja susah, kowe aja sedih, kowe pengen apa Kakang Mantri? Adikku Sukasrana. Aku nyangkul jejiban sing ora enteng. Ing atase mung dapure Bambang Sumantri. Diperintah Ratu Maespati supaya muter giling Taman Sriwedari nganti tekan Maespati kene. Kuwi barang sing moka. Aja kok menungso dewa wae angel. Kowe aja ngucap ngono. Neng donya ki ora ana barang sing langka, waton pangeran ngeparengake mesti wae bisa dumadi. Aku wis kulino dolan ning Sriwedari, aku wis apal karo kono. Engko aku tak sing rono. Aku tak temu karo kanca-kancaku pirang-pirang ning kono buta-buta lemu sing ngemil karo ngantukan. Mengko tak budidayane, watone kowe aja sedih, kowe aja nangis. Duwe adi sing jenenge Sukasrana ki ya sambatana. Sambatmu ya karo ndonga. Aku tak njajal muter giling Sriwedari, sing penting kowe aja susah Kakang Mantri. Kowe aja sedih ya Kakang. Layang ing gegana jumujuk wonten ing Taman Sriwedari nenggih Bambang Sukasarana ngeningake Kang Pancandriya megeng napas panupus yektine ngubal-ubal kadigdayan linangkung nenggih Aji Candha Birawa nadyanta datan kawis tingal yektine ana wewujudan buta sing cacahe ewon ngrungkat ngangkat wujuding Taman Sriwedari bedol saking kahyangan Untara Segara ngleyang ning langit ngleyang ning gegana bledhek pating jledhor tumuju Sriwedari marang negari Maespati. Kakang Mantri.
kae? Ya kae sing jenenge Taman Sriwedari. Tak bedol sak ana-anane klebu pemain wayang wonge tak jak kabeh kae. Saiki mapan ana ing Maespati, sing penting kowe marem, kowe seneng Hatiku iki. Kowe aja seneng-seneng dhisik. Aku tak njaluk pamit tak mlebu neng Taman Sriwedari. Aja nganti ana godhong sing gogrok lan garing. Mengko ndak dadi cuaning penggalih Ratu Gustimu. Aku tak dandan-dandan ning Taman Sriwedari luwih dhisik ya Kakang. Bambang Sumantri, banget aku tarima kasih. Mung sak gebyaring kilat kowe wis bisa anggrungkat lan boyong Taman Sriwedari saiki mapan ana ing negara Maespati. Garwaning sun ya kuwi Dewi Citrawati katon rena penggalihe marem kang dadi rasane. Dheweke lagi nliti kaya apa to asrining Sriwedari. Merga ana paribasan sinuwun. Ngaturaken ketiwasan Kanjeng. Babar pisan boten duga mana. Bilih ing madyaning Taman Sriwedari wonten buta bajang ingkang ngegilani. Kanjeng sinuwun badhe tindak pundi? Mlebu ning Taman Sriwedari, mateni buta bajang sing gawe gila. Nuwun pangapunten paduka menika Narendra Agung. Mesti badhe tetel kawibawanipun menawi namung nyingkiraken buta bajang. Paduka menika kagungan abdi nenggih kula pun Bambang Sumantri. Katuran pinarak ingkang prayogi kula ing badhe nyingkiraken buta bajang. Yen mung disingkirake ganti dina mesti dolan ning Sriwedari meneh. Ganggu kelawan garwaku Citrawati. Mula buta bajang kae kudu dipateni. Yen pancen kowe ra tega ora mentala merjaya buta bajang, tak patenane dhewe. Mboten. Kula kemawon ingkang badhe nyingkiraken, yen disingkirake genti dina mesti balik. Yen kowe ora gelem mateni, aku sing bakal mateni. Kowe saguh mateni apa? Kula sagah. Sagah apa? Sagah mejahi. Oh.